ora menawarkan diri masih bujang gitu. Golek amal ngono lho mbok. Nggih, Mbak Cici. Gede panganan. Lek kudu foto gede panganan Gede iya. Lah mau Pak Iman karo mlaku. Aku tak roh bujang iki lho. Iki lho, roh bujang iki. Asik. Mumpung dia belum ada yang punya, tak rangkul-rangkul. Yes. Lah tapi aku kok buntur temen.